Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lur, iki sawise dipruning lur, sawise kurang luwih 7 minggu lur, atau 7 minggu berarti berapa hari lur ya? Pokoknya 7 minggu kurang luwih lur. Lur, sakit osis kita ring kuning ini lur, ijo-ijo ini lur. Ring lur, mantap lur. Iki bonsai asam Jawa lur. Sawise dipruning kurang luwih 7 minggu lur. 7 minggu berarti arep 2 bulan lur ya. Lur. Ki rapet lur lur. Mahkotane kene lur. Ijo-ijo ini lur. Iki dilongkasan kuning neh lur. Semua itu iki lur. Tinggal kasih ngetok ini. Lur, ijo ini lur subur lur. Lur mantap lur. Nanti ngani langsung mantap lur. Lur ijo ini sakwise kurang luwih 7 minggu lur. Ya meh 2 bulan kurang sithik. Mantap lur. Iki bonsai serut lur. Iki tergolong daun sedang lur, uga cilik ora gede. Mantap lur. Iki dikai musik perkutut lur, musike lur. Alami musik lur. Dadi prakarane lah ya apik lur. Bonsai serut. Mantap. Mantap lur. Iki nek danane ya di kontes shop iso lur. Mantap lur. Subur ya lur, subur mantap lur, subur banget lur, mantap. Lur pelakarane kaya ngene lur, mantap lur. Mantap lur, mantap lur. Bonsai serut lur. Sawise dipruning kurang luwih yo 7 minggu mau lur. Oh, mantap lur, mantap. Mantap lur. Pandang mau kene kaya ngene lur. Prakarane ya apik lur. Iki kok sampai kene lur. Iki kok belakang kene lur. Cukup mantap lur. Mantap. Bisa serut lur, sawise dipruning subur lur. Oh, kene ngerti rawat bisa serut subur lur. Diliar lah subur. Asal airnya cukup. Untuk panas, untuk cahaya matahari, untuk udara ya. Pertumbuhannya apik. Tapi nambah barang ya. Gak dapat ya.